Dina disemprot, orang dina legang, rong dina semprot obat cacar, mudah-mudahan iso. Tapi sing kulon sing enak. Kuru-kuru, apa ning ngemas rong wani. Bismillahirrahmanirrahim. Mbuh regane jerene murah. Udane kayak ngene. Muga-muga larang ndak. Sing pinggir etan gak cacare gak nemen, sing kulon
Sing sisih kidul iki rapet, sing lor iki kuru-kuru ndek rong patek woh. Ya wis mari guys. Entuke tapi campur cacar iki. Cacare yo gak akeh nemen. Nduh sampai jam 11:30. Jam 7:30. Tak wis. Rong patek gembel ya. Tapi semuanya 2 kali lipat iki berarti tekan sore sama nunggu. Iya. Kalau anak sing ngambruk-ambruk randang kok ngono. Bendeng ngene iki wis aman. Iki kok kene ketok ngono akeh wite ya, padahal larang-larang lah. Tapi ini sumbene panggah entuk akeh lho iki. Iki lho lebih mekrok timbangan sing tengah. Iya lho kuwi to. Sumben mari lombok iki dicipukne tengah, bedene lombok tampar. Iki apa payu sesuk dol ngene imam lah. Sak mene-mene iki. Apa sik iso gedhi iki? Halus. Iki mateng lho ya. Iki payu sama. Dipilih sak mene-mene akeh lho. Karo iki pisan. Burung. Lah sing mentulung-mentulung rambok ngono ceklek no, enak sing gembel rambok ngono. Dek tukirane sawah. Balik. Ngene. Oh, selore nek laut. Lah mangan mie. Ndi? Balik. Kok ngomong orane laut iwak enek kering goreng. Lah iya. Engko nyambel karo sambel tomat. Gak patek mekrok. Aku yo begitu ngedukne. Aku begitu ngerti terutama ngecek urung enek sepatumu. Langsung ndang-ndang aku budal rene. Batin ku kok randang-ndang nyusul aku yo lek dhewe gek ra nek suarane wong prindang-prinding. Awan apene opo mama. Wis, ayo balik. Jangan dulu guys, wis kesel. Munduh dhewe ya. Gur sakmene gek saiki murah, muga-muga bar iki larang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.